Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallah mukhlishan dakhalal jannah. Qila wa ma ikhlasuhu? Qal ayyahruzahu amma harramallah. Wa fi ba'dil asar la tazalu la ilaha illallah tadfa'u an qailiha ma lam yuksiru safqata dunyahum ala dinihim. Fa idza fa'alu dzalik wa qaluha qala Allah kadzabtum lastum biha shadiqin. Niki tasih bab apa jenenge keutamaane kalimat utawa zikir la ilaha illallah. Bila kalimat utawi zikir la ilaha illallah niku supaya kalimat menika saged mbeta kemanfaatan dumateng wong sing ngucap lan wong-wong sing pinggire wong sing ngucap utawi koncone utawi tanggane. Zikir menika kedah ngangge aturan-aturan sing kedah dipun lampahi. Nggih, kedah dipun lampahi supaya zikir la ilaha illallah niki manfaat dumateng sing ngucap ya manfaat kanggo kanca lan tanggane. Merga dipun ngendikaken dening Rasulullah, sapa wonge sing gelem maca la ilaha illallah iku wong mau bakal disepuro dosane 4.000 dosa. Di kapan wong maca la ilaha illallah tur dipanjangno iku tujuane takzim. Tujuane apa? Ngegungno kalimat la ilaha illallah. Didawakno iku iso uga maknane la ilaha illallah, iso uga dimaknani diwaca bolak-balik sampai do. Paham ya? Jadi ana krotip iku macane dawa la ilaha illallah la ilaha illallah ngono carane maca ya. Jadi du la ilaha illallah la ilaha illallah ngono. Nek sampean maca dhewe ngono didawakno. Lah sapa wonge sing maca la ilaha illallah kelawan didawakno kalimate tujuane takzim, nakzimno kalimat la ilaha illallah, wong mau bakal disepuro dosane 4.000 dosa. Lah saiki pertanyaane, ya Rasulullah, lah lamun umpama gak dosa pripun ya Rasulullah? Umpama ora ndek dosa, wong mau bakal tanggane utawa kancane disepuro dosane. Paham nggih? Dadi kancamu, tanggamu bakal disepuro dosane 4.000 dosa. Jadi makane jenengan iku nalika lakon apik iku maknane sampean wis sedekah, wis ndongakno kancane, dulure lan tanggane, sregep-sregep. Lah saiki ana wong kok wis disepuro dosa, wa yarzuqullah min haitsu la yahtasib. Jadi kok umpamane siji desa kok delalah iku apa jenenge iku uripe kepenak, tandurane subur ya, gemah ripah loh jinawi iku bisa jadi awak dhewe ku entuk barokah wong sing maca la ilaha illallah. Jadi mangane awak dhewe ku ora usah kemlete. Dadi wong aja mlete, tak bulan baleni. Wong Islam iku ciri khasnya aja mlete, aja ngaku nek awak dhewe penak
sebab dongane dhewe. Iso uga penake dhewe iku sebab ana wong liya sing nglakoni keapian. Nggih, sampeyan gane dosa, sampeyan maca la ilaha illallah, tanggane disepuro, keluargane disepuro dosane. Ane wong aja elek mek wong wis ta. Ngendikane Kanjeng Nabi malih, sapa wonge sing maca la ilaha illallah mukhlishon. Sapa wonge maca la ilaha illallah kanthi ikhlas. Ikhlas iku maknane piye? Ikhlas iku maknane ayyahruzahu amma harramallah. Wong mau jaga sangka perkara sing diharamno karo Gusti Allah. Jaga. Jadi ku ikhlas, ya. Wong ikhlas iku piye? Wong ikhlas maca la ilaha illallah iku nalika piyambake ati-ati golek pengupa jiwa, ati-ati supaya ora sampai mlebu utawa mangan perkara sing diharamno karo Gusti Allah. Jadi kalau mamane awak dhewe sakniki dina iki mau sampean mergawe, sampean nglakoni urip dina iki mok niati supaya adoh sangka perkara sing diharamno Allah. Iki berarti sampeyan sapa ikhlas senajan kenyataane urung. Jadi sampean isuk ngono ku sampean niati aku mergawe golek rahmate Allah. Aku mergawe muga-muga ora sampai nenggor perkara sing diharamno karo Gusti Allah. Wis ngene iki jenenge ikhlas. Lah wong iki nalika maca la ilaha illallah wong mau bakal dilebokno swargane Gusti Allah. Wa fi ba'dil asar ing dalam sebagian asar la tazalu selalu ora gingsir apa la ilaha illallah iku tadfa'u iku nolak melindungi apa la ilaha illallah man qailiha saking wong sing ngucap la ilaha illallah malam tusiru selagine ora dhisikno sapa wong sop kata dunyahum ing hitung-hitungan donyane wong ala dinihim ing atase agamane wong. Faida fa'alu mengunaikan menakoni sapa wong dari kaya mengkono-mengkono kala mengko ngucap sapa Allah yang ngendika sapa Allah kadzabtum kewis bodoni lastum ora sapa sira kabeh biha kelawan qail shadiqin iku wong sing bener. Jadi kalimat la ilaha illallah nggih, kalimat la ilaha illallah itu selalu akan menjadi pelindung. Kalimat la ilaha illallah selalu menjadi penolak perkara sing elek. Iku kalimat apa? La ilaha illallah. Selagi apa? Selagi sing maca mau ora dhisikno donyane ketimbang akhirat. Ya, saiki pemane ana wong ngene, ana wong maca donga la ilaha illallah. Iku disepuro dosane, nggih. Disepuro dosane. Barang disepuro dosane Gusti Allah bakal nglancarno rezekine. Pun nggih. Lah terus barang sampean wis kaya ngono, sampean macane la ilaha illallah iki tujuane supaya duwike akeh, supaya sapine badi akeh, supaya mergawene gampang. Iki jenenge ngucap la ilaha illallah iku tujuane kanggo dunya. Lah nek ngono tujuanmu berarti la ilaha illallah iku ora iso dadi pelindungmu. Mergo awak dhewe wis ngerusak pakeme la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah iku iso dadi pelindungmu, iso dadi penolak elek semoronggone awake dhewe selagi awak dhewe tidak dhisikno donya ngakhirno agama. Malang Gusti. Paham nggih? Dadi sampean maca apa ayo ikhlas lillahi ta'ala wis ngono ae lho, wis ikhlas ngono lho. Ikhlas ku penak. Mergo ikhlas iku ibarate banyu sing bening.
Banyu sing bening iku karek kanggone wong sing ngombe dhewe-dhewe. Iku nek ikhlas. Lamun sering kandha banyu ku nek ikhlas iki lho bening. Nek bening iki moga mulih ing atase bakul sapi ya kena dienggo nyombor sapi. Ngono. Tapi nek wis mau campuri ambek teh, ambek gula apa, ambek kopi, ya banyu iki dadine rusak ora ikhlas. Moga mulih ya ora cocok karo sapi, ora cocok karo wedhus. Nggih. Jadi kapan sampeyan niku ikhlas mesti cocok kanggo sekabehane makhluk Gusti Allah tur kanggo kebutuhane dhewe. Iku nek ikhlas. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man dakhala as-suqa sapa wong sing mlebu pasar faqala bisautin murtafin kelawan swara sing rada banter maca apa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kata Allah Ta'ala lahu alfi hasanatin wa maha anhu alfi sayyiatin wa rafi'a lahu alfi darajatin wa bana lahu baitan fil jannah. Wa kana ibnu Umar wa Salim bin Abdillah wa Muhammad bin Wasi wa ghairihim radhiyallahu ta'ala anhum yadkhuluna suqa linaili fadilati hadhihi dzikr. Ngendikane Kanjeng Nabi, ini kanggo wong-wong sing senengane mlebu pasar. Berarti kaya sapa? Kaya kaji sapi, kaji sapi. Sapa wonge mlebu pasar? Ya, mlebu pasar. Ngucap la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hayyun apa daiman wa huwa hayyun la yamut apa loron la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul hamdu yuhyimit wa huwa hayyun daimun la yamut biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyimit wa huwa hayyun daimun la yamut biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apal Mbah? Apal pun nang ora bar ngaji kok kena bakso ilang itu. Jadi wong sampeyan pasar la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyidu wa huwa hayyun daimun la yamut biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tak benene la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun daimun la yamut biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sapa wae mlebu pasar, setiap mlebu pasar kok ngucap ngene iki, Gusti Allah itu bakal ngapus 1000 keelekan. Berarti pira iku? 1000 pira? Pira kan? 1 juta tahun duit 1000 keelekan. Berarti pira iku? Oh, lagi pokoknya ya, pokoknya 1000. Pira iku 1000? 1 juta ya? 1 juta keelek, 1 juta elek. Gusti Allah bakal nulis alfi hasanatin. Wong mau dicatet 1 juta keapian, dihapus 1 juta keelekan. Lho ya kandha kok perak agak enak. Makane sregep-sregep dolan pasar senajan gak ada duit anggere dolan nang pasar ngono ubang-ubang ya. Lho, mergo iki ana kiai sing kaya ngono. Sapa wong sing nglakoni ngene bakal diwehi 1 juta keapian, dihapus 1 juta keelekan. Tur dibangunno omah nang nggone swarga. Maka berbahagialah orang-orang sing bendina mlebu pasar.
Ya ora kudu dhuwit, Mbah. Tujuane iku ora golek dhuwit. Tujuane supaya diangkat derajate, supaya dihapus dosane, supaya dibangun omah nang swarga. Penak tak penak? Pinuk maya tekandian. Makanya sampeyan aja ngenyek ana pasar. Ana wong pasar gayamu, wong kok kedonyan. Wo ora tau wong akap isu wis nang pasar, jam 1 bengi wis nang pasar. Gak roh kowe nang ngene pasar iku ana bangunan swarga. Kowe sebab nang ngene pasar terus iso manfaatno donga kaya ngene iki. Iso dibangun swarga nang ngene dibangun omah swarga. Diwehi 1 juta keapian, dihapus 1 juta keelian. Mangkane Abdullah bin Umar, ya. Abdullah bin Umar niku kalih Salim. Abdullah bin Umar kalih Salim bin Abdillah lan Muhammad Wasi lan liya-liyane. Iki sahabat. Jadi sahabat sing terkenal paling melu Kanjeng Nabi iku sinten? Abdullah bin Umar. Salah siji khasiate wong sowan tengene Abdullah bin Umar, piyambak iku haji mbok ping pirang ewu. Mbok pirang ewu, umrah mbok ping pirang juta ewu ngono niku umrah. Sinten? Abdullah bin Umar. Mangkane wong kapan gelem salah siji khasiate ziarah tengene Abdullah bin Umar iku wong gampang kaji bolak-balik tengene Mekah di Madinah. Makanya jangan makan yang tengene mriko tengene Mekah usaha no iki pesene bangun usaha no iso sowan tengene Abdullah bin Umar. Kowe tau ora? Nabi aku tau iso. Nah, wis tau ya Abdullah bin Umar iku uripe iku nyontok plek karo Kanjeng Nabi. Plek nyontok plek karo Kanjeng Nabi. Iku Abdullah bin Umar. Kanjeng Nabi siji mangsa tau numpak jaran. Jaran delalah jarane iku mbok piye, mbok rok suket mbok apa. Terus jarane iku apa jenenge mangan suket terus lungguh. Terus menggok jarane. Jadi jangan numpak jaran, delalah dariku menggok mangan suket. Ya, terus lewat. Lah iku diperhatekno karo Abdullah bin Umar. Setiap kali Abdullah bin Umar numpak jaran nenggone panggonan sing tau dilewati Kanjeng Nabi, mesti jarane dikon mendhet, dikon muter. Iku apa? Melu tindake Kanjeng Nabi. Plek. Jadi apa sing dingendikane Kanjeng Nabi yaiku sing dilakoni. Kanjeng Nabi umpamane ngunjuk banyu ngene iki, ngunjuk banyu, carane kok terus dibuka sik, terus ping 3. Piyambake mesti kaya ngono. Iku sinten? Abdullah bin Umar. Jadi orang Abdullah bin Umar iku mesti kaya ngono. Jadi Kanjeng Nabi umpamane melampah terus kok delalah lungguh nang galeng umpamane. Umpamane ya, umpamane. Padahal ora apa-apa. Abdullah bin Umar sore melaku lewat kono mesti ditiru. Melaku lungguh. Ya, repot gue. Gue penilai aku repot gue. Onceku once gading negare lah. Mobilku Innova ada repot gue ya. Itu ya wis iku cerita Abdullah bin Umar. Krono ana hadis kaya ngono kuwi. Abdullah bin Umar, sahabat-sahabat liyane, ulama-ulama liyane iku bendina mlebu pasar. Tujuane apa? Tujuane pengen entuk derajat sing dhuwur, dosane diampuni Gusti Allah, dibangunno swarga. Oke lah apa nang pasar. Ya ora transaksi, ya gak di dhuwit. Bendina mlebu pasar. Tujuannya apa? Supaya dibangun omah nang swarga. Makane wong aja ngenyek wong pasar. Peh awak dhewe kok gayane gak teneng pasar wali. Urung mesti ora tau nunggone pasar wah iku wali tenan, Mbah. Ya urung mesti. Wong ana wong nang pasar iki diangkat derajate dadi wali bareng apa?
barokah mlebu pasar maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa huwa qaimun la yamut biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Pisane aja akeh nek mlebu kowe ngono ora kira. Angger mlebu pokoke nek ngenteni sapi kok ora payu-payu maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa ya? Di wes iki tak tutup iki wes yo. Apa ya? Sesuk pasar budal. Ya, sudah randas budal menae. Mau tujuan apa? Nonggone pasar banyak surga, banyak keapian yang dinaikkan, banyak elek yang dihapuskan, tapi syarat itu dengan maca itu. Alah pasar kalau dulu wong ayu sedhik senti lahir apa-apa ya, Mbak. Mongko dihapus wae aja ya. Lho, ngono lho tujuane ku gampang. Mana awak dhewe aja mleteng. Pasar banan ngenyak wong sing mlebu pasar. Ora tau nang pasar berganti duit ngenyak wong sing nang pasar kedonyan kabeh lho ora tau ngaji lho nang pasar jebule ana dalan amba mara swarga. Al-Fatihah.